Eci, Dalem tolong Mas. panjenengan sowane kok huruf A. Gus salah Mas. Enggak no. Ben kabeh iki libur. Nemu kowe pasati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane. Kamu dadi tombo ngobati ati sing lara. Muga ikhlas nampa tekan besok nganti tuwa. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mbok semangati ngusapi rohku sing brebes milih. Bebujane ngati kinaya kembange wangi. Sabar-sabar omong aku muga selawase dadi siji. Yo matur suwun Gusti pon maringi sing kemati nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pon maringi sing kemati pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani. Kopi Bro Movie Multimedia. Dirawangi Melayu lono, Melayu rene. Monggo Bro. Wahana Indonesia. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mbok semangati netes iloku sing brebes milih. Kok bejane ati kinarno kembange wangi. Sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji. Matur suwun Gusti pon maringi sing kemati nemu slirane ngobati ati kang suci. Matur suwun Gusti pon maringi sing kemati yang pergi biarlah
atik-atik yang suci. Antara suwan Gusti pon maringi sing kemati. Yang pergi biarlah pergi, ono kowe sing ngancani. Ono kowe sing ngancani. Sudah Mas nemu? Oke, nemunya dari Mbak Yekti. Yekti.